ijo raya raya anggota mantenanya ngasuh sawetara kowe karo aku ya kuwi mau nggone makarya jenenge makarya kuwi kudu nganggo pitungan 24 jam kuwi mau diperang ana 3 golongan. Karo apa? 8 jam kuwi mau ya kuwi mau kanggo makarya, 8 jam kanggo ibadah, dene 8 jam neh ya kuwi mau kanggo istirahat. Kuwi jroning sedina sewengi. Cocok terus. Matur nuwun. Wiwit ya kuwi mau yen ora kleru taun sekitar taun 80-an aku ki wis saba mrene. Pancen yo cilik awono kene sekolahmu ana kene yo. Mayang ana kene ya wis bolak-balik ini. Udakara wis pirang taun ya 6 taun ditelani kalawan priyayi. Ya kuwi mau dalang liya ning ora masalah. Sing penting panjenenganing Bapak Demang Mbah Lurah kuwi mau gelem ngluri marang luhuring budaya. Kuwi wis tumraping aku wis elok nganggo banget. Jarang wujuding Demang Lurah kuwi mau gelem nglestareke marang budayane, ya kuwi gondhali kukuh marang adate kuwi arang nganggo banget. Ngono, Bro. Sarasura kulongonan Jawa enake kaya ngene ya to. Iya. Gamelan Jawa iki yen dirasa iki iso ya kuwi mau kena kanggo patuladan nata wati nata rasa. Lho. Apa meneh iki ya kuwi mau kerawan bintang-bintang tamu, Tru. Seneng aku. Yen pinanggih kalawan paran para wi seneng ora ilok-ilok. Ya gone sik nom-nom. Ya iki terbagi menjadi 3 golongan. Golongan. Iki bagian sing bangsane her. Her apa? Mbuh, pokoke her kuwi. Lakon-lakon cara biyen iki kepenak dasare mirasa. Ya, saiki arang digunakake. Rame-rame ngoyak dara mabur mulo adoh.